elok nganggo tropi. Enek harapan. Harapan 3, harapan 2, harapan 1. Iya, wah elok tenan yo, Mak. Iya. Kanggo penyemangat uga dianakake kirab tumpeng. Kirab tumpeng. Iki biyen yo aku matur karo Mbah Demang, upami diwontenake kirab tumpeng malah saya sae lho. Wah, jajal kota bine masalah. Wah, lah kok tenan dadi event sing apike kaya ngene. Iya. Giliran daerah pariwisata ya, Mak. Elok nganggo banget sumbere dan ya kuwi mau bisa murakapi tumraping laladan Magetan ora ming Magetan kepara malah tekan Ngawindo. Wah, ngono. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Allah Allahu Akbar. Aja nganti keliru monggo dikono sesampahanmu intahan jauh mong limanaku aku Gusti Allah sesembahanmu antusiasing para muda, para kanoman padha demen remen marang pagelaran wayang kulit sing dadi event ya kuwi mau ing pendak taune nduk ngono ya Mak. Heeh. Titi Kalungguhan iki ya kuwi mau keluarga Agung Kukila Laras pecah dadi loro nduk. Wo ngono. Ya kuwi mau bedadawan ana ing Iliran lawan Mandasiya ana ing ya kuwi Candi Cetha. Wo ngono. Dadi wengi iki nampani loro aku. Iya. Ning Candi Cetha karo ana kene. Iya. Ngono. Kono postere dalange ya aku. Iya. Sing nyenyangi anak lanang. Iya. 1 2 3 4. Ya. Yen biasane lah nduk liya. Wo ngono. Nduk liya tak ijolke jajal kowe gambyong ngono. Aku ya ngono. Terus dewane gambyong tak gorene. Ya. Ngono. Ya malah lu keraku malah seneng kok ora elok. Ya. 1 2 3 4. Yo, jemeneng sawetara. Yo, seperti itu. Iya.